ngenteni Pak D. Ora bakal nang Bali. Lah kene. Omong nang kowe tak aku. Pak D saiki petakilan. Kok petakilan ki lha apa? Angger duwe sithik sobone ning gone suyik. Sing apa? Lho, ning paras. Ning paras ning gone suyik. Lah aku lho ndek wingi kon ngeteno Pak D. Sing doyan bojoku ya sapa? Rupane wae kaya ngono kok. Lho. Aku iki cara. Iya, piye? Cara biyen ora kepepet ngono aku bae emoh. Lak jaman saiki, Dik. Yo, jaman saiki penting duwite akeh. Senajan to rai elek kaya Pak D, ya to. Sing duwite akeh, wong wedok mesti yo gelem. Yen ngono sing ditresnani ora kok-kokone nang iki bondo-bondo. Nah, Mosok ngarep suyik iku lijik karo Pak D. Iki tenan. Tenan. Ora ngapusi. lah aku lho umpama ngapusi sampeane oleh-oleh iki apa? Oh. Saben dina kudu sogok dhuwit. Tenang le. Kowe tengok-tengok meneng. Pak D aku sogo. Layak. Jumbuh karo pakucapku. Mataku sedina suwe keduten ae. Motor sampe keduten. Tawadan padane. Heeh. Yen mripatku keduten saya tekan iki ape nangis. Lho aja, Dik. Nangis kuwi teges dilarak mati. Ya bener mergo apa? Ndek iki lho aku ngeterno Pak. Yo, ning gone suye. Lho, aku kon linggih, kon ngombe gir. Bir. Gir kok Bir. sing Aku botol. yen tekan omah bal ya. Tak jak padu. Aja, Dik. Lah kok ora? Lho, anak sampean mendut gede lho. Aja padu. Ning omah sampean wonge meneng ning ngarepe sampean. Angger sapa yo suyik jegrang sampean dielek-elek. Saiki ngene wae piye? Sampeyan ati lorone ati Pak D. Iya. Sampeyan yang golek, Golek apa? Simbok aja warai ngono arek. golek wong lanang. Ngene Dik, aku ape naten. Sampean gak karo jastro. Aku karo Lho, nggodo. ngono piye, Dik? Jadi pamrem kalau bojoku kuwi ndek karo semenan. Aku ora ngomong-ngomong. Kowe arep ngepek anakku. Ora, Dik. Kowe iki mawas diri, kowe iki sapa? Kowe nek kene iki mau buruh. Tukang resik-resik. Iya. Sembrono. Ning aku ora ndek pamrih ngono kuwi. Tenane aku ora duwe pamrih. Wis ngene, iki anakku wis perawan semene gedene ayu ora karuan. Kowe digaji dibayar bojoku, kudune iso rawat-rawati. Anakku ya dicedhaki wong lanang kok ora duwe bondo donya aja lah. Kok golek Pak D sampean Sampeyan Pak D men. Urip ning donya sing digoleki apa enak lan kepenak. Yo. Sampeyan mulai nganggo milih wong lanang. Walah. Rekoso, Nduk. Aja mung cukup tresno seneng rupa bagus. Tundone urip rekoso. Sing baku ki Pak D. Sing baku kok ora tekan kene iku Pak D. Sampeyan omah-omah diurusi Pak D ra tau balik, mergo seneng gengkek. Yo. Kok sono Lho, bae. iki ayo. Nan. Yakin bulukin bakal bensin iki lho. Kowe kok yen nganti ngapus titeni lho. Lho. Tak ulehno nek Wes, Iya aku menene Pecat ora ora apa-apa, apa. dipecat yo lah. Kabeh iki nyoto. Ya Pak D senengane ngombe wedang kopi, ya to. Dik kancane PKPK sing ayu-ayu, sing kathak sakmene, sing ngene-ngene. Wong mesen karo suyik. Dia suyik. Lawang aja tutup sak wayah-wayah aku rene karek mlebu mergo apa? Aku bosen karo bojoku. Ngono kok. Dan perlu omah-omah kok tak borong regane piro. Lho, iki Pak D. Kelakuan aja oleh kamu sing mlebu rene. Pelanggan setiapi aku. Jaluk bayaran piro? Diundhaki kabeh karo Pak D. Yo ngono kuwi kelakone Pak D Ragawangsa. Ning aku meneng, Dik. Aku ki jane meneng ora pengen ngomong-ngomong. Mergo kelakuane Pak D iki pancen elek. Yo umpama aku nanti bayar Pak D ora butuh aku megawe nang kene. Pak D Aja karo Bang Mekar. angsuran bertambah bergawe Pak D. Ora Ya. butuh. Oh, Pak D Ragawangsa iki wong elek. Yo. Ya. Pak D Ragawangsa iki jane iki kejem. Wong iki elekan, kulino nesunan. Yo sing ora ngerti perkarane dielok-elokno yo. Iya. Wong ngenteni nomor suwe ya. Ya. Wis ah, ibarno ae. Jadi Bang. tekan. Gone suya Kowe ora. mau ngomong ngene soje. Tiga. Wani kowe. Aku dadi bojo magur bengi mau mbarno nganggur. Tiga kowe nek ngene suye. Tiga. Wong lanang larak mati. Mulo lawe